Kustur Prasaja ya iku epek turangga budaya dadi ora cirimu cerita sedaya bang kaya penopang ngerti papan tunungi desa Dharmasari Banjarnegara. Oi, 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 ngalor ngidul ngentan balik ngolon lanang wadon tuwaan padha nonton nonton epik sapa Kade jenenge apa Torangga Bodaya susukan Banjarnegara. Dol ngetan balik ngulon lanang wadon tuwaan padha nonton nonton epik sapa Epik makarne jenenge apa Torangga Bodaya lakai nganti papan dununge desa Dharmasari susukan Banjarnegara. Ayo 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 oi oi nonton epik sapa Epik makarne jenenge apa Putra Budaya nganti papan gununge desa Dharmasari susukan Banjarnegara.
Dharmasari susungan Banjarnegara. Oi.